Ayo buka YouTube kalian, buka channel Bang Ferry, dan jangan lupa di subscribe, like, comment, and share. Kawin karo bayi. Tujuane mengarep ajan deleng memburi, yen beneran nakarep aja ngungkit sing wis terjadi. Demenane ping pira, mantane ana pira, lamun lurus sing suci, los mana kawine karo bayi. Ini permintaan dari subscribernya Bang Ferry, sudah di request, terima kasih. Jangan lupa dibunyikan juga loncengnya. Demenane ping pira, mantane ana pira, lamun lurus sing suci, los mana kawine karo bayi. Terima kasih.